Yat Kurdo Sroma Bangga Wagut Gati Nyomawukyat Iro Wang Wang Hong Kaisa urut ya Tru? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis genah imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Monggo cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti Ragong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ento mungsuh pisane kok tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha ya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh, serem suarane. Yo, garing ndak tombo. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk, yo Pak Petruk tak tombo. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk, yo Bagong tak tombo. Waduh. Nganggo ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Ora dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dideg-degi. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekako ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyembelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Nun sewu Pukulun niku anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora kok. Belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Ya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting lalis. Lho, wani karo aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene margane patimu. Monggo kula ladosi terus. Mati kowe.
siap lho, Kong. Dhisik itu man. Derajate batur to. Ngopo wae. Ayo, maju. Ayo, Indra. Tandang ono Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyakat bablas. Terus. Wah. Wah. Kowe lah. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! Wah ya. Wah. Ayo, maju ana garek. Ayo maju Pedro. Modaisa. Lho, ora tekan ya. Mas. Ayo. Ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange puta. Ya ben apa. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arep antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana ajaji kok lembu 2 jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya Madipati arep tak jotos raine iki. Tangan kaya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir, men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa ora iso diantem.
Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho kuwi saloka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng, mesti keneng. Dada medun, iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekejek aja dundang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entreke larane ra jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, waduh, waduh. Mutar we. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru, kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe kepruk sak banter-banter mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Wah. Oi. Ah. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar. Pecah kula wul. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulun. Pecah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, latala. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru leganing ati. Waduh. Wes.
piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Indula antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drai. Hus. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbuh Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestrisula. Cestrisula, Tru. Gong Cestrisula, Gong. Agene meng Cestri Yamin. Cestrisula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke linge dawe-dawe. Cestrisula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apiye meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jawab. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantok pepuntaning tekad menawi Kakang Semar boten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manik Maya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu ning dewa. Aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe mbok nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe.
Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ya ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben. Gareng barang kok ya mati. Iya nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Garing karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Garing lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Garing karo Petruk. Wis ora apa-apa ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ya ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora are tuku, ora are utang kok dadak ora ikhlas. Medhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Tru. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Nek nganti tekan jam 2, padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe? Wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo Pepundhen Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu, wah. Nang Watagok mbogong ora melu-melu, langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis
tuwa tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe ki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndadak pikiran werna-werna, ora usah ndadak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk ki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung ngarep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes neng pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose ngimpekke aku ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-sprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impekke elek ki, aku apa piye kok? Kudu. Kowe ora ya ngerti to aku kuwi ndek sedulur, adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Ning kolah? Ora. Jeneng kapal kok ning kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasae masih tegak. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gocek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok neng Kawah Candradimuka. Loh. Neng Kawah Candradimuka? Oh. Mongko bengok-bengok. Pendhake ning wong weruh dijaluki tulung, pendhake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu merga wancine wis sesuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Mbah ya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tok gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lah kok kapale jumplang. Semar klelep ana ing Kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mespadhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gek-gek dulurku lanang kena ngopo-opo ya, Lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji. Ming Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa niraki karo dulure lanang kok.
nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, Gok. Nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki, ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana, Gok. Rikat lampahing rata tanpantara. Prateng sukuning argaram kang tumingal dendeng saengga praja. Dendeng saengga praja busekan kang pratangga. Dereng ngantos paripasami Mbawacana. Kasaring mlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Para. Mangono paudas marani Ndiya. Wah, Pakde, aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu wata, Gok. Yen malegak-legok trembilung kang sarawita sabu bandil ing iki ora pangling rak Bagong to Pakde. Lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teka-teka kok malah sajak kaya wong bingung. Edan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Wus. Mbaya sing apik nek apa Pakdemu ku ndang tau tate nyolong apa. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan nek kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis rasa tok gagas. Tapi wae, gelem apa kowe? Gelem. Beken engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan Pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe wae. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel ya bapakku di konone. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru metapke para wadyabala dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ra nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa, nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak.
Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar, Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku, ayo aku dipateni ning munggah ning Kayangan, aja ning kene. Nek ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni patenono ning Kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa merga dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah ning Kayangan karo Gareng karo Petruk. Aku kon keri ning donya, jarene kon ngrampung kene aku arep duwe gawe mbangun desa. Weh, ngono ta? Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe apa Togok? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen plene ngendhok. Oh, iya. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, jero. Basa Indonesia ora. Ana kowe tulungi ya, Pak? Gong, nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Lah terus? Aku ora iso nek kon munggah ning Kayangan. Wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, wa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono. Nek mencret terus nyatet cangkemku tenan. Iki serius iki, nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dulu kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning Kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Ya. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku wegah. Ah sapa? Abimanyu. Ah ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang perkasa ling ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara apa? Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe ki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo, tak dadekke. Wah, kok lancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu, wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah catet ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Ngapusi atuhnya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tak klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok beda iki nek wong nekat tenan nulungi, neng nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong, muga-muga kasembatan panjang kamule. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu wingasepi
Oh. Mandi panuwuning Ki Lurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mila sak ciptane dadi sak tedyane ana. Dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Ki Lurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Ki Lurah Togog wau. Wasisaning Bathara wayah tur jagat pilah dalah. Yayi, kula nyuwun pangapunten. Menawi namung babakan perkawis anggen paduka ngrengkuh dhateng satunggiling brahmana ingkang peparab Begawan Dewa Buddha menika kala wau, mesinipun boten sisah paduka Yayi Prabu menika tetarosan dhateng Raka ing Mandura. Jernyatanipun Purbawasisa sawetahipun negari Ngastina menika wonten panguwaosipun Yayi Prabu Ngastina. Menawi Yayi Prabu menika setunggiling nalindra ingkang menang jenenge bor dhateng kawontenaning praja miwah kawula negari Ngastina. Ewa semanten. Gandeng Raka ing Mandura sampun sowan wonten negari Ngastina. Tumunten paduka Yayi Prabu paring dawuh bilih sepados ing Raka ing Mandura sakmangke mengestoni dhateng anggen paduka suwita dhateng Sang Penemban Dewa Buddha menika kala wau. Yayi lair batos mboten wonten raos awal sarta anggrundel manahipun Raka ing Mandura. Kula lair batos jumurung dhateng karsanipun Yayi Prabu Ngastina. Namung kemawon kula nyuwun pangapunten Yayi. Ujaring kaki nyebataken tiyang menika menawi badhe meguru menika kedah dipun tintingi jero lan cetheke ngelmu guru menika kala wau. Sabab kula nyuwun pangapunten. Jaman sakmangke menika kula nyuwun pangapunten kathah ingkang madeg brahmana, kathah ingkang madeg ulah agama, kathah ingkang madeg satunggiling resi pandhita. Nanging nyatanipun sedaya kala wau namung lelamisan. Anggenipun macak resi, anggenipun mawi busana kabrahmanan menika kala wau, malah kathah-kathahipun kiraya ngobak-obak jagat saisinipun. Mila kula suwun kanthi sanget menawi paduka Yayi Prabu menika badhe suwita dhateng setunggiling brahmana, kedah dipun tintingi langkung rumiyin. Dipun titipriksa langkung rumiyin, dipun gelar, dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Inggih. Namung nyatanipun Begawan Dewa Buddha sareng kula taliti piyambakipun lair batos anggenipun badhe damel tentrem negari Ngastina. Nyuwun pangapunten. Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Kula nyuwun priksa. Koko Prabu. Priksa piyambak. Benjang tumapak ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun kadang piyambak Kurawa lan Pandhawa. Menika dipun anggep dening Penemban Dewa Buddha satunggiling perkawis ingkang sanget gegirisi ing atasipun tasih-tasih tunggal trah Begawan Sabtuwarga ing miyasa ing Sabtuwarga. Nanging nyatanipun sami bentak sirah, sami regejegan namung rebat kamukten negari Ngastina. Sampun ngantos banger bacin asmaning Kurawa lan Pandhawa. Nyatanipun turasing pandhita ingkang linangkung namung rebat babagan kamukten tumuli Sang Begawan Dewa Buddha gadah gegayuhan inggih menika murungaken Bratayuda Jaya Binangun ngraketaken pasderèkanipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Bratayuda boten badhe gumelar wonten ing jagat lan boten badhe lumampah wonten ing Janaluka mriki. Bratayuda badhe wurung Pandhawa lan Kurawa sakmangke badhe manunggal tetunggalan nyawiji wonten negari Ngastina. Menawi perlu Ngastina menika dipun palih dados kalih, ingkang sepalih dipun agem dening Kurawa, ingkang sepalih dipun agem dening para Pandhawa. Sampun boten wonten raos memangsahan menapa niyatipun Begawan Dewa Buddha ing mekaten menika kala wau. Petanganipun Koko Prabu pinanggih boten sae. Kula nyuwun dawuh jagat Dewa Bathara Yayi nyuwun pangapunten. Menawi dipun petang kanthi agal-agalan kemawon, menawi dipun pentang kanthi tata lair panci tiyang badhe murungaken perang menika sae. Sae. Murungaken tiyang perang menika sae, sabab perang menika wontenipun namung babakan kawengisan. Sing menang mesti dadi pindhang, sing kalah mesti dadi rempah. Menika wong perang. Kalebet Bratayuda Jaya Binangun menika ajanging pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nanging kula nuwun sewu, sareng wonten brahmana ingkang ngendikaken badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pangapunten Yayi. Tumraping Raka ing Mandura menika bab ingkang ngayawara. Ngayawara kados pundi? Ngayawara margi Bratayuda Jaya Binangun menika sanes tiyang ingkang damel gadah damel
Bratayuda menika sanes titah ing gadah damel ning menika sing duwe gawe dewa. Tegesipun menika sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Pandhawa Kurawa dereng lair wonten ing bumi menika Bratayuda sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa. Lah kok dadi wonten satunggiling brahmana ingkang panguwaosipun ngungkuli dhateng Jawata wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Kula nyuwun pamunten Yayi. Menawi bab setunggal menika kula mboten mathuk, kula mboten cocok, tuwin kula mboten gathuk. Mula ingkang saking menika babakan menika kula aturi metang langkung rumiyin. Sampun ngantos sak mangke klintu margi lampahing Pandhawalan Kurawa satemah keseluruh dalan ingkang buntu. Bapak Prabu, wonten dawuh. Langkung prayogi menawi paduka Kanjeng Prabu. Kula aturi sak pejagung kalian satunggiling guru kula inggih menika pun Bapa Dewa Buddha supados langkung gamblang anggen paduka badhe anampi dhateng menapa penggalipun Bapa Penemban Dewa Buddha. Menika langkung prayogi Bapa Penemban. Ana Jawa apa nggen? Kula aturi majeng anggen jengandika lenggah sak pejagung kalian Koko Prabu Mandura. Monggo anggenipun badhe paring keterangan ingkang gumathok babagan anggen paduka murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Entuk lilahmu nggen Duryudana. Sampun kula caosi Purbalan Wasesa Bapa Penemban Dewa Buddha. Siang Pantara Ratri amung cipta pukulun ong tanana liwan kaeksi mila katur kang Cundha maneh Om Prasa Satra Kengulun sumambah ing nuwun sewu Prabu Baladewa padha raharja sak tekamu ana ing Praja Ngastina sinuwun. Yo slamet ring sampi kula Penemban. Lho. Nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cak-cakaning Ratu Mandura. Selagining Ratu Ngastina tak dangu wae basa. Tata krama karo aku lah kok kowe ora tata krama karo aku mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok yo nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Sik. Aja ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama ki dienggo dening sapa wae. Kawula sak negara Mandura ki padha nganggo tata krama. Ning ning negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane ming gampang. Yen kowe kepengin dibasani, kowe basanana. Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki mbahku apa piye? Werkudara. Iya. Wis meneng wae rasa omong lho Werkudara. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani basanana. Nek ning nggonku ana nek kepengin dibasani basanana. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet, nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis. Wis nek Mergo tumrap aku wis jeneng pendhita sing ora ngerti karo rasane sak pepadaning pendhita. lho, kok ora ngerti rasane sak pepadaning pendhita iki piye? Saiki tak takoni, kowe nek kene dapukmu apa? Ingin sekawe dadi guruning Kurawa, terus diunggahke derajatku dadi Pujangga Ngastina. Mongko Pujangga Ngastina kuwi wis ana. Pujangga Ngastina kuwi wis ana, pendhitane ya ampuh, ya kondang, ya monyor-monyor. Manyan. Ya kuwi Bapak Penemban Durna. Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa ora ana negara liya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ndirasa kamanungsan?
Wong Durna wae ora apa-apa kok. Durna ki ora lara atine. Bawa Banduna. Mboten dawuh, Ger. Panjenengan boten sakit manahipun. Bab menapa? Anggenipun wonten pujangga enggal wonten Negaring Sina. Manah panjenengan penggali panjenengan dos pundi? Oh, nek kula gak biasa mawon, Ger. Boten sakit. Mboten. Mangkene sakep dak. Op mama. Napa? Op mama. Apa Werkudara? Mbuh. Ora takon aku. Iki ora climen, Ding ya? Ora. Kudune kowe kuwi duwe rasa pangrasa ning kene wis ana pendhita. Tur ning kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kok ya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena. Golek urip kena, golek derajat kena, ning aja ngesok-sok kancamu. Monggo kuwi padha karo kowe jejere, padha-padha le Brahmana. Wis, nek perkara siji iki manyen ya wis gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga nang Ngastina tur Begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem. Jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi turasing Begawan Abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondhang kaloka. Eman temen ing atase turasing pendhita ampuh ning rekodo regejekan rebut bener. Regejekan rebut kamukten negara Ngastina. Mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawa lan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungsa pinaringan akal budi kuwi diwenangake mbudidaya. Sapa ngerti yen to pambudidayaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng, apa kowe ora bungah? Jernyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Gegayuhaning wong tuwa sing momong karo bocah-bocah kuwi mung siji, supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane, ora padha regejekan, ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele, ya kuwi babakan kadonyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa aku tak njaluk kanthi banget seksenana ya. Seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya pinangun. Yen perkara kon nyekseni aku sagu. Ning yen perkara aku kon percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gegayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele, ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat-syaratane? Syarat-syaratane pancen wis ana. Lho. Syarat-syaratane wis ana. Wis. Syarat-syaratane kuwi ming loro menungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna sebab menungsa mau katone becik, jabane apik, jabane jujur, ning janjane atine lecek, gedhoane reget. Siji wong Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna, angka loro wong Gombak Kuncung Semar. Wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Wah! Jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, ora ngerti wangune pendhita iki, ora ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani kuwi adiku lanang Dwarawati. Kadangku taruna Dwara kaya iki Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngeco mandrem ning ngucap nang ngarepe Baladewa, kowe bakal gawe serani nata Dwarawati. Ora weruh mripate nata iki kadange werja. Kowe arep mateni Prabu Dwarawati arep mateni karo Semar. Durung iso gawe patine wong loro. Kok tak kandhake adiku dadi apa wae?
pandita kang ginarwangsit pindha kombang angajaping madu sarining tawang pindha kombang angajaping madu sarining tawang Pamanarya wonten dawuh nggih ngantos dados kados mekaten kawontenan negari Ngastina mestinipun anak Prabu kala wau nyuwun sewu paring dawuh dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha bilih nata Mandura menika kadang werdanipun nata Ndarawati sajakipun Sang Penemban dereng mangertos upama aku ngerti karo ora kae pancen tak jarak niatku merga pasemoning Prabu Baladewa wis ora sarujuk yen to aku madhep pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi guruning para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora mathuk. Pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Lho nanging menika mangke ngupta atiri lho Penemban ngupta atiri. Menawi ngantos Sang Prabu Baladewa menika kala wau tumunten majar wonten negari Ndarawati wadul kaliyan Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan boten ngertos kadadéanipun Nata Ndarawati. Nadyan tinemu taruna saking Nata Mandura, nanging kadadéanipun sasat ngungkuli kadangipun Werjawa menika mbebayani nggih, mbebayani Penemban. Tara, apa? Kok meneng wae ket mawon Tara. Wah, yen ora didangu aku ora wani munjo atur. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen Nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werkudara Dewa Buddha guruku piye? Arjuna wonten paring adhawu. Malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku saguh. Mbok dawuh munggah gunung mudhun jurang yen perlu jegur segara aku ora bakal wegah semantun ginen paton paduka Bapa Penemban ingkang paring dawuh bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono mara coba saiki rungokno dawuhing Penemban Dewa Buddha yo bapatine Nata Ndarawati karo Semar tak pasrahke karo kowe kuwi wae nek kowe iso mboyong kunarpaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ana ing negara Ngastina Werkudara Brahmara remangus wamya ngambreng kadi karunaning kaswasih dosang Ganta Astrat maca Longlong lalu mangulati surya mangrangsang wayah ucap kacarita legek ing driya Sang Werkudara dupi midhang sabdanipun Sang Penemban Dewa Buddha tambuh-tambuh sutaning galih paran marga ngarsa tinempuh datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta katrenjo geger njaba apa to kang dadi darunane ora numatan orang Gajah Murud saka Wanti lan kejawi namung utusan sing karang kadempel iku Lurah Petruk Lurah Bagong ingkang sami minggah wonten ing Gatotri negari Ngastina karya kagiat kang samya mulat menika mboten pangling sowanipun Ponokawan Petruk kalian Bagong Dik anten apa sore-sore kok dating jredul nika mongko anggere Petruk sowan menika jujur nggih ati kula tratapan jalaranipun Petruk menika Ponokawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking menika kula kok deg-degan Paman Lenggah Prayogi kula dangu Petruk sowanipun wigatos menapa inggih kula sumanggaken nggih Ponokawan sawise santata nggon ngadhep ngarsaning sun padha raja sapraptamu Ponokawan Nona mit pasang Kalimantabi tinebina ing lodoni Demawahing Tawang Towang menawi wonten lepat anggen kula ngabyantur ngersa maduka sinuwun Ngastina diagung pangaksami jer kula menika namung Ponokawan kula menika namung batur kirang tata krami kirang unggah-ungguh mila kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun
Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu Kutampanono. Kula pundhi cundhaka panglingga murda mawahana kabagyaning gesang kula. Amawahana katentremaning gesang kula sinuwun. Prayoga nunggun ngadhep Petruk. Sampun boten kirang prayogi. Bagong Padhararja sak praptamu. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladuni dumawahing tawang-tawang linep mano tulak manuk. Manu. Menawi lepatipun Diagung Pangaksa matur kula sinuwun tebah Siti Sekul. Wah iki. Binunteling lele bakar. Mesti. Binunteling ron kelapa apuran tambah bilih wonten lepan kula anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ing Sina ning Ngastina. Ya bagus. Kula ngaturaken bekti nggih sinuwun. Ya tak tampa pangestu Kutampanono. Kula cancang pucaking remi weni. Dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Petruk Padhararja sak praptamu. Rekanapati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono Petruk. Nggih sangat anggen kalung ndadosaken jimat. Bagong Padhararja sak praptamu. Wilujeng pati sengkune bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestu Kutampanono. Nggih sangat anggen kalung ndadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbaya dipresake modar mbok men. Nggo uripe melet-melet kok mresake sedulur. Agung pancen. Oh, Petruk Kantong Bolong Padhararja sak praptamu Panakawan. Pangestunipun Perembantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dajeng ning kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sak Radarana kowe iki ambune penguke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi. Ayo saka ngendi kowe ayo. Ayo. Keriye. Setan ala. Kok kering? Ya. Kurang. Bathik anyar. Karang kula niki sandangane ora duwe, wong gedibal, wong kere, mung wong batur. Nek nganti kula nganggo sandangan apik mengko malah dicurigai. Bagong kok sandangane apik le nyolong nendi? Karang wong elek kaya kula niku sarwenge wake. Nganggo sandangan apik dikira le nyolong, dira le njupuk, ora nganggo sandangan dunek-unekke ora sopan. Kula nggih pun ngonten iki. Lah kok dadi kowe nganggo training, tata-tata mbok menawa perang. Waduh. Gayamu kowe ayo piye siap mbok menawa ya des ya basane kampungku nek gelut ya des anyar meneh Petruk Padhararja lho Ndara Werkudara iya cocok Gong do nang kene mula ya digoleki iya wilujeng bekti kula Den yo Bagong Padhararja. Nggih, kok teng mriki ndengaren? Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wes, gek matur truk mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknume sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, gek matur. Apa sing dikendikake bapak mau? Petruk, wonten dawuh. Eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Sowan ngesanipun Sunan Prabu Duryudana menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Mboten kanthi kanyono-nyono, mboten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawan Sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan merga pengayomaning Pandhawa menika piyai loro sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya loro-lorone menika saged sinebut pamong menika pamomong lah nek sik dimong menika nedengipun mboten napa mboten manut nedengipun lagi rusak
niku dadi kewajibane sing momong kudu dandan-dandan. Rusak lire piye? Kabar sing ditampa Sinun Prabu Ndarawati, Ndara Werkudara lan Ndara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina, suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina. Malah sak mangke kula nyatakaken jebul pinanggipun Ndara Werkudara Ndara Janaka lenggah teng mriki lah. Nek ngoten cocok kali ngendikanipun Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu. Suwitanipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinun Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalianipun Sinun Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalihipun Sinun Kresna tegesipun Sinun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kalih Bapak Semar, Kakang Semar, kowe utusan Petruk, Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bage dawuh karo anak-anakmu supaya mboyong kundur bendarane loro. Merga yen nganti iki mengko kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa, mboten namung pendhita enggal lenggah wonten negaring Astina, ning Pandhawa ya ngrajangi. Mergi Pandhawa mboten budidaya kondur dhateng negari Ngamarta utaminipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Lah, sowan prangsanipun Sinun Prabu Bathara anu Sinun Prabu sapa Gong Duryudana. Mula rasa cepet-cepet to. Sinun Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kundur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kalih para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinun Prabu Bathara Kresna gumlar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Boten ginanipun. Mergi menapa? Sinun Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe, ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kalih Gareng ya wis ora ana gunane ndereke ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari dalan loro. Ndara Werkudara Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kalih Sinun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kalih Bapak Semar Sinun Kresna mesti purun kundur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ya wis mboten napa-napa kula ora arep peksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petruk, kelangan Bambang Bagong. Ngoten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndara Werkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndara Werkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kundur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami. Petruk wonten dawuh sumeneya sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk. Mesti wae si Adiwus midhangetake, Yayi, mangsa borong tak paringi Purbawasesa babagan perkara iki, Werkudara. Arja, pangestunipun Bathara Brahma Indra. Bathara Indra wilujeng nering Sambikala. Iya, pangestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana kasantosan Bengkulun. Bagong. Nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan? Sejatosipun kula menika namung kesah sapura-pura Bengkulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula nyiter menika dipun genjrengaken. Mila kula kesah saking rombongan kula Bengkulun. Sing sakmestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namung rencang-rencang kula sampun kebangetan kula. Ibaratipun kula badhetipun dadosaken tumbal. Pelecehan. Wonten ing rombongan kula. Boya Bagong boya. Biya kok mboya. Ingkang wigati angka 2, wigati angka 2. Sejati kang pranyata kula menika badhe nyuwun prisa Bengkulun. Iya. Kita bakal nyuwun prisa apa?
Kula ngertos bilih kakang kula Gareng kalih Petruk menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petruk takon bapa menika sami pinanggih kalian tiyang sepuhipun inggih menika Gandarwa Maya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Gandarwa Raja Bandung. Kuwi gedang. Aja sembrono Bagong. Gandarwa Raja Bali, Gandarwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Kulon rada pun kejem-kejem kulon. Sing jeneng Panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Panakawan ora ndagel niku mengke mboten seneng kalih kula. Ya, nek aja sembrono iya nek kayangan. Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kalih Petruk kalih Bagong. Mas Petruk, Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sekarang kula tanglet kalih Mas Petruk kalih Mas Gareng. Napa kula niku anakipun Gandarwa Raja Bali. Mereka, waduh. Kang Petruk Kang Gareng niku ngomong dudu anake Bapak Gandarwa Raja Bali, bapakmu iki beda. Lajeng kula tanglet kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe udu anake bapak, kowe iki beda bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petruk, bapakku sapa Mas Gareng. Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atos suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngekaki pencerahan kalawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun priksa dhateng Paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewadene pukulun boten saged ngendikaaken bapak kula mesinten ruwarawe jeneng gatel apa ki? Rawe-rawe rantas malang-malang putung kula mboten ajeng wedi kalih para dewa teges pukulun menika mboten pantes menapa dados dawaning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken pukulun dados dewaning para dewa wonten ing kayangan. Tertemtu kula badhe ngamuk ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk wonten ing kayangan. Estu kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Gong wilahing. Lho malah janturan. Buya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Wah tak kira nek oh gila heng. Ngoten niku kula sok nonton bukul. Oh, nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak jarwa kelawan jeneng kita. Sapa napa jarwa? Jarwa. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetela. Nek pun paring dawuh, iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki. Alamat iki, RT iki, RW iki, RT 5. RT 3. Ngoten niku kaya lagu. Pukulun kersa martabak. Buya. Rada alot. Buya. Dewa kuwi daharane pelemper tangga jiwa lan jambu mutiara Dipa Nirmala. Iya. Ngene Bagong, pripun? Nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar. Ulun tedhake ana ing Madyapada yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong.
Suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gumlaran ing jagat kejaba mung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning Jim. Bangsaning Gandharwa. Nggih, mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Garing kuwi uga kedadian saka bangsaning Jim kang aran Jim Salantara. Nggih. Sadurunge ketemu karo Petruk karo Garing, sejatine bapakmu bali munggah ana ing Kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggal. Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama Pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata meneng luwih dhisik. Ayang-ayang kita bakal ulun sabda dadi wujuding titah sewantah. Nalika semono ayang-ayange Semar disabda tumuli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa, tanpa biyung. Sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Mula ora aneh yen to Garing lan Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nanging yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa soting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya. Amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kyai Semar Badranaya Bagong. Iya. Kita kuwi ora ana duwe bapak, kita kuwi ora duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya wong atuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke kowe ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki menika mboten mung diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Lho, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku iso disebda dadi wong, ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben dikanca sing anu padha-padha ndugale, padha-padha glelenge. Nek kula ora mung trima cukup diapusi, Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne, ana bapakne. Ngoten. Bapakne iki nundlep mbokne. Terus mbokne meteng metu anake ngonten niku lancar. Ngono lho, ora konjur mung kowe dumadi saka ayang-ayang. Ha nek Bagong ki cah cilik. Nek Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep. Kula dapusi ngono wae iso. Ah Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikane. Rumasane anggepe S1 SSN nganggur kabeh. Anggepe apa njuan? Kula tak takon karo sampean. Kok mung trima diapusi kaya ngono? Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane nek ora kencang waru dayang pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus. Lah kok dadi kowe terus ngadeg jejeg tanpa duwe tata krama kaliyan Sang Hyang Pikulun Bathara Guru iki nek nganti disotke dening Sang Hyang Jangan Giri Pratingga iki kok kepiye kedadeane kowe iki ya takon wis diwangsuli ya kudu nrimo. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrenehi napuk cangkem wong gletak mlebu. Endi ayo? Endi kae sok nggo ngrawat UGD, UGD. Aduh, tak apa ya kowe? Iki masalahe ora kowe Nara. Masalahe karo iki aku. Ora samelu-melu iki ming apa timun wungkuk jaga imbuh. Wah, lah setan ya. Dewa kok dunekke timun wungkuk jaga imbuh. Piye? Pukulun. Kula nyuwun keterangan. Nek sampean mboten mari keterangan sekolah tak tutup sampean arep jeng mulang sapa Bathara Guru. Arep ngapa sampean? Kudu ngekek keterangan sing gumathak. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumathak kok gumathak. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki. Nek sampean ora iso nduduke kula ora nrimake.
Yakin niku sik tak ndeleki jam. Wah nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kalian Sang Hyang Pikulun jagat kene Pratingga. Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing nganu Endra kok Bromo. Diguru kaya gugup kaya ngaten mripun. Wonten paningal kula Bromo menika ketingal. Ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki sereten metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun. Nggih ngestaken dawuh. Ora usah diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu dadak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti 3 kedheping paningal. Nek pukulun ora rawuh, piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa-dewa kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Sulendra bawana, Sela mangumpeng, Cakra ngerang, Nguntara samudra. Swarga dana, swarga maruta tak gawe sungsang bawana balik regane. Kadi karunaning kaswa. Sing Werkudara sing tak Werkudara sing. Daneng marga memalatkung ing wah Petro dalem gandeng aku wis diwenehi parilah karo Duryudana kakangku mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku mangke niku malah prayogi kersanipun Ndara Werkudara pripun? Kowe tekan kene diutus karo sapa? Kalih Sinuwun Ndarawati kalih Bapak Semar. Wigatine boyong Ndara Werkudara. Mula saiki aku tak takon karo kowe. Nggonku Suwita karo Begawan Dewa Buddha dasare apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku? Mboten nglerokke. Mboten nglerokke niku mboten. Sing jeneng tiyang gesang wonten ing alam padang menika pancen dimenangake nggayuh undhake kawruh ngudi wuwuhe ngelmi. Niku ngantu tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine akal pikirane isih kena dinggojak nyambut gawe. Wong niku dirangake budidaya golek ngelmu mergo ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pocapane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinung Prabu Sibandakresna menika ngersakaken nek arep suwita ya suwita. Ning kula nuwun sewu, lek suwita menika pendak dinapa? Lek arep medhar kawruh menika pendak dinapa? Panjenengan rawuh teng negara Ngastina. Nek wis rampung lek medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten mung tentreming kawula, tentreming negara, ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan, donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamunten lho. Wong srawung menika ning gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, mongko srawuh wong elek. Kula nuwun pamunten, sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakal dadi elek. Wong elek srawung wong apik, mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek. Sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Pun nek mboten percaya. Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong, to kok. Sukses. Bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosan para Sata Kurawa. Panjenengan suwita kena. Ning kula nuwun pamunten lho. Nuwun pamunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petro. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Gong? Aduh. Wis lali lho dheke dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming gedibal. Semono uga nadyan jenenge pamung derajate Semar ku ya uga gedibal, derajate Semar ku ya batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendoro. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara.
dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta yen durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Buddha. Taunana Windanana. Nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak, kelangan Sinu Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung boyo aku neng Ngastina, Suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya. Saiki karepmu piye? Sermu piye? Gong gong gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsuh Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulodake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi-wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung, tak tanggung. Lole. Yang Anggres nesu ngungkuli Baladewa tandane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang keidit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Ndarawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblitok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi, Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tendiange. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyai pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wis kuncara asmane. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngemong karo Pandhawa, ngesui para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani, petengane apa meneh? Aku padhang wani, peteng wani. Petenge pener kok aku. Kok meneh padhang? Mana isine? Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mudar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Mungsuh copet. Kapusan deh. Ora saya kae goleki sapa kae jeneng-jeneng.
Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Ah, bocah ki nek Bagong ki pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa? Mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Non. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku gak karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kon perkara Dimas Werkudara. Trunduk. Aku gagas Bagong. Malah lara. Bocah kok kandan-kandan. Ya. Paman anggenipun gumujeng ngantos-kantos mekaten. Lah kula menika nyawang raine Bagong wis guyu napa meneh nek nganti weruh Pate kok guyune kaya bakulake. Mau semakin sok rene kowe, ha. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Rasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae iki arep nglengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng clekite Bagong. Edan ndang metu. Nggih, nyun pamit rasa nggo gamelan metu dhewe. Panjen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi? Duryudana aku tak omong karo kowe Duryudana. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dohari ning Sun Werkudara den kaparenggene sigran jujuk dah nyewang truna Bapa Bremban badhe paring dawuh menapa kepasang yoga katuju ing ngene dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Mremban. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadangmu Yadipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar, Semar krungu anak-anake padha tekaning pati, tak kira Semar bakal pepes Bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan Janaka. Mulat para Sang Arjuna semuanya
Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ran padha kadang ayataya. Waduh, ambo yo dandan kaya aku kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyithak gendeng. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pemunden sing lengganing kewagon kene. Siap. Oh, emang kari manut aku. Ah iya. Tetembangan disediani gamelan didol ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek nek kaya kowe iki seneng banget adol-adolan, Tru. Ora ya, saiki wis ora kaya ngono kuwi, saiki wis tak lumpuhke gamelan wis tak lumpuhke pirang-pirang galuk. Mun tak krukupi nang omah. Lar ganti sok kapan, Tru? Menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono apa gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh ya. Mesake gamelan sing iki. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo leno tuntuke ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Ya ora apa-apa karang ya nggo nyambut gawe kok. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki tutuk nganti larase medun. Iki dilangi. Ra penak nggo omongan. Heeh. Nah iso ki dilangi endi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wela isih. Kuwi ngopo iki? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok, Li. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mulih gawe son ya sakayange volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ah iya ning ora kemaklumen banget. Ya nembang kira iki. Ya. Sapa sing arep tok nembang, Tru? Sinden. Ah iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok kuwi masalah atos ya ora. Ya sinden eneng 04678. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Orisa? Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya wis ben apa-apa, wis ben apa-apa, wis ben apa-apa. Ora tak benake aku tak ngeneni terus kok pokoke. Ha iya. Ha iya ya alon-alon kok ora suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi mung diputer tok. Luweh. Ya alon-alon. Kemarang sapa sing arep nyekatro? Iki eneng pamundutan, Reng. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jeneng iki apa kae? Sing kae lho. Mudhar kowe gendenge wis lali kowe. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu kuwi. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Kowe gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kayak apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa? Sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Nah, iya iki panjen lagi tak kepengin tak apa di kanu di umbul iki Orson, Orbit. Orson. Oh, ngejoki raimu iki kok iki. Yo, Mbak Tiwi, medun, Mbak. Heeh. Oh, penonton isih tekan Sidoarjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo.
ngene iki wis digawe sak penake wae Gong, sak titahe ora usah perlu. Aku jan arep ngetokke bahan-bahan, oh bahan rasa ditokke ngono dijebluke wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Senter dengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyondro karo sinden dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki wis ngerti nek Tatin ki galak. Heeh. Nek Elisa ki pancen arep dadi apa-apano, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atas. Heeh. Cerdas di atas piye ra? Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri khase dhewe-dhewe. Net. Ndara kula Den, Ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandang sampeyan. Kisah saking kasatriyan Bumira Tawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengku surasa ing kepiye. Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam wana bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung klungguhanku nggon ninggalake kasatriyan Bumira Tawu. Kula niku jane kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok nek ketingale pancen mung pangendika lumrah nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wahyu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sakpiturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wanteng Bumira Tawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Monggo wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sakmangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau Ndara. Miatlangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan badan kasor lan bajaring purnama ing gegono dasari wangsa katiga. Waduh Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku
Ya kuwi Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darmakusuma. Awi, mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten boten ajeng keliya dumawahing Wahyu Setya Wacana Ndara. Mareka den prayitna sumuris eka balik